Wis. Awak dhewe totalitas tangkap kok. Topengmu bukaan kucuk. Oke. Masih harus ancang-ancang. Oke, lho kok gesan. Gelagadimu kaya ngene iki bocah cilik-cilik oke lho. Adewe kena dinge panutan. Panutan apa gesan? Wah, kaya ngene kok ngene iki. Baca sandalmu cepoten. Kita itu sudah terkenal gawangan intelektual. Intelektual kena waktu. Smart. Smart apa ndak bosok. Jadi nek nggon kaya ngene piye carane ben adewe ora kelaran? Oh iya. Wah, kamu itu lo bluk sekali sih. Sesuk tak nggih sepatu. Enggak seneng aku ngene iki delon tak hati-hatiku nglumpuk kabeh lho, Nggih. Ngeker ya nek. Ya biane ngene iki kena kok contoh. Gotang. Co, Penjepat ben bosok. aku lali. Napa? Sikilku selamat nang tanganku loro. Kowe nyiyo kiper timnas Indonesia. Lah wong lali ya piye nang? Ya disyukuri. Paling enggak aku lo nyambut gawe apik. Laki nyambut gawe. Ini lah ya ngono jane iki paling enggak duwe utek ya dimanfaatne. Ya paling enggak mbok dijajal. Kowe pademu meri lho. Kene antusiase roh emas. Ora meri. Kok barang padha dicari nyamuk. Gah aku nek iki nyandak-nyandak bayaran. Ya apik. Pilih ana apa pilih ana? Gamongan bayaran podo. Wes tangane wis diubel-ubel sandal. Wis keplese. Aku etok-etok. Etok suarane mak glebuk. Cumon iki kok. Wong kene nyemegene. Lah nyapa lemah. Bos aku kelaran DC. Rasano. Lah kowe engke lak sing sumbar kowe dhewe. Malah jati lemuni, ndokmu pecah ora? Ndokmu pecah. Wong sing sumbar ya kono-kono dhewe. Aku ora apa-apa, aku ora mikir nggon aku.
Oh, acara totalitas acara iki apa ora weh? Acarane to. Persemian latar iki. Iki apa to weh iki? Mantan acara tasyakuran mantan. Mantene ora ning omah. Lah ya kan beliaunya mantan kuwi lah abdi negara. Ya ya. Jadi iso ora iso ya langsung budal. Budal apa aku ning iki bintang tamu mati karo peladen. Lah kok iso ngono ki dapat kok. Kan bapak ibu gak karo aku lek ganongan. Iya. Anu mas wedange janji goreng harep. Aku ganong Bu ganong. Ya wong. Wah ya Allah. Kowe iki trayo macak iki ora tau bener lho nggih. Ya tau bener pi. Wis tak omongin nek tanggapan dhewe kelasé bintang tamu. Bintang tamu kowe nggih sepatu. Nggih sepatu. Kowe kaya artis apik. Lah kowe Aku diwakil malah tukang kernet. demben nang nggon ngendi? Kediri tak gawani jas. Katok api. Sepaton api. Api apa kabeh kegedhen. Malah kegedhen sawah. Paling ngendak lah apa ki? Ajine menungso kuwi saka raga. Ajine raga saka busana. Ya. Ajine awak saka tumindak. Ya ro aku. Lho, Lah aku ora ajine blas ngene. ya ora apa-apa tapi berarti kan perlu pengenalan nek. Anu pas pembarongan wedange kanduk loh. Aku ganong Bu. Ya Allah, tapi apik lho kan. Malah awan moto jatil iki. Lah ya ta sesone macak iki dipernane. Padahal Mas mantene ngejar kami usul kemis. Mes, Ngenteni jadwal adi ora iso. dek ingi kire. Walah Mas mau jadwalnya mulai aku kajen. Malah ora mulai aku Ya kajen. paling ngendak nek pengen kajen kire nih to nggih. Adewe iki lak wis seiras seiya sekata. Awak dhewe wae. Iki makane angel ditoto ki yang ngene iki. Aku duwe brengos, kowe ya duwe brengos. Ya. Kacake brengosku tak tipisne ajak, brengosmu ora ajak. Terus. Aku ki asline yang duwe jenggot ngene iki. Ya, jangan Iki apa. lak ajak tak resiki. Ajak. Tapi rak jenggotmu ora. Kemarin padha. Ya awak adewe bleger awak ya padha. Iki ngene iki nek ra sing usahane Mas ngene iki apa ya? Padha. Lah ya padha. Enak sing beda. Apane? Lah iki. Iki apa? Kok malah cilik lho. Ojo kene. Ojo kok kono barang. Kok malah cilik. Pola Allah sing apik. Wis pola kipol. Sing apik kok. Iki PC ngene. Mas kok nggih apik apa elek? Ro dhewe to. Ro dhewe to. Elek. Lah iya apik ono bener kau. Apik ora aja mbiyu tok, apik ora. Ojo peksa kowe. Kok tak kok terus apik. Ora. Gosok. Mas bersama audio, Mas Bendol audio. Pokoknya jam sekawan.
Oh, elek lho bosok. Malah ngono kaya Deni Canan karo Bella. Deni Canan karo Bella Lagune sing Padang lho. iki ngono trae kaya Bella. Ndi? Iki lho kaya Deni pentol. Jelas Deni pijet lho. aku makane ning kene iki rada gelo nggih teko kene. Wis gelone tanggap gelo kuwi kucluk lho. Lah apane paling ndak dhewe teko ngendi-ngendi kelas kentung ponggih sing diteni kentung ponggih. Iya ya. Ha teko kene aku ora enak ajine. Kok iso? Lah musuh cak cilik-cilik iki kentung teko. Ora patek seneng aku gambar mesti. Padha karo aku mah lho kok laden mah. Ini padha to. Tuan rumah ku yo. Aku yo lagi roh pisan iki awakmu ki nyanyi. Lene ndang dokno. Wajahku nang pasaran. Genti aku. Caranya keluar ya. Ayo toh. Pakai lagu sing apik toh. Mas pelok ya. Ora sembrono lho, sembrono. Ya karo. Lagu Tawang Mangu. Tawang Mangu lagu. Tawang Mangu sing cerita kita sulit dicerna. Senyanyi liwat Tawang Mangu. Alis, kabono kita nyanyi. Ora iso lambeku. Kena dige contoh apa? Contoh. Iki kok mantan Mas ora ning kene tapi lak nyekeni lewat YouTube iki. Oh ya kowe mantane Mas apa sih? Mas Nur, Mas apa? Mas Rizky. Mas Rifki. Jangan Rifki. Si wedok ya, Mas? Iyo lah, tapi rata tumun kok mantan dulang-dulang kita kok wong tuman. Kaliran lah gue, kaliran. Pokoknya terakhir ini ya apa dek? Terakhir ini apa dek? Wow, dalu itu aku di kursi, aku kangen dengan orang ini. Ya wes, ini kok tanggapan badok man lu. Ini Pak Demo mari coba. Aku singgah. Ngomong-ngomong, aku kesempatan dek. Ini.
Nah, gawe yang tak cepake ya. Lagi osek kleru neh, dipernahne kaya ngono lho. Oleh bojo sing dumati ben lemu lho. Ora sang lemu rik apa mau. Malah kowe tak gawe lemu iso. Ora iso. Wong lanang Ora iki iso. iso. Gaya aku lemu ora iso. Iso? Ayo ora iso. Iki kok balik Lewat rekan. ngendi? Kowe balik rekan iki to? Heeh. Sak mobil karo aku kowe tak bius. Ora iso. Wong dalane tak buteti nggonku ya. Talas patri ra iso. Ya enak to. Aduh dek aku sing luput. Ora lho Mas iki mbiyen ya jaman aku sik perawan. Cinta mati ya aku ge saiki jen. Wong lanang ya ngono kuwi. Cinta mati opo? Apa ora kelingan mbiyen? Mas Zaman ngerti dhewe ta? Zaman biyen nek dhewe grudak-gruduk Mas Heri anu zaman biyen aku sik perawan. Ora dhewe ta? Heeh. Lah iya, saiki genti-genti sing cah cilik-cilik sing kena dihapusi, Mas. Lah aku Mas ora kena tak hapusi. Nah, konangan. Ya ta? Kowe Ya mbak cah wadi cilik apa? kena dihapusi. kowe buka wadinya lho dong. Aku tau buka HP-ne iki. Zaman dek semono sik BBM. Genyi. Wong HP iki lho. Awakmu lagi BBM lah angel. Bal bakar mobil. Iki sangka berkorban lho. Wah, masa iki dek malah iku ora duwe paketan. Langsung neng aku iki, ayo jak ning toko nukokne pulsa kowe. Roh dhewe sesine aku iki. Lukone apa wong iki wong utang sesuk dibayar. Utangmu malah luwih akeh ning aku wong saben metu aku sing torok. Iya, sampai ngerti ta? Heeh. Ben metu karo Mas Poge pokoke aku torok makane aku emoh. Torok apa ngejak metu ngejak sak keluarga kowe torok. Yo ngono kuwi iki. Yo seharusnya iki ya keluargane dicedheki ya Mas. Wis dongane. Dongane damel nggih. Moga-moga tiap malam oleh Mas Kentung. Apa gawe iki matane kok aku apa arep pindho. Bisa. Urung jaluk kasih. Mas sinten? Mas Riki Kurniawan kali Mbak Oktavia
Nggih, Mbak Octavia Okta. sinten? Oh, Mbak Oktana ya. Ya. Octavio Rani lek gak Ya. salah Mas. Heeh. Mbak Okta. Fiorina. Ya kuwi lho. Mbak balik Mbak, sorry. Nggih. Mugi-mugi dados dados keluarga ingkang sakinah, mawadah, warohmah. Amin. Amin. Sampeyan dungane apa? Ayam asale bangun rumah tangga. Amin. Enggal diparingi momongan. Momongan. Lan menika lah abdi negara Abdi sedanten negara. mugi dados abdi negara ingkang jujur, ingkang amanah. Allahumma Amin. Lah iki sampeyan gendhi ndongakne. Nggih, dongane sampun telas menika pun didongaken mriki mawon kula matur nuwun nuwun kapok manggil kula kali sak rombongan reok. Semoga sak keluarga paling rezeki lancar. Langsung bar mawon langsung balik ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Blas ae. Lah entek. Dongane tak kirim. Ya apa paling ngendal lah enek oke. Keluargane didongakne Wis pokoke keluargane dikai sing sabar, muga-muga anake apa sukses selalu. Amin. Balik pokoke segera waras. Amin Allahumma amin. Dah Mereka macane badhe medal. Nggih. Lho macane erek-erek kriting. Yo. Kasih kok hati. Ini nang dino.
anak-anak bersama sang pendala Sun Meskipun Ayo mas Bego.